Ngapusni busung. Mboten, Kong. Muga-muga pacarmu digondol wong liya. Ampun, Kong. Waduh. Terus wedi. Rupa wis ayu. Rupa ayu, Nggih. pakaian apik, swara becik, ning ekspresimu kurang. Nggih, Kong. Dadi nembang ki yo nganggo ekspresi, aja kaya debok. Nganggo ulate sing mesem, sing lah. Sindian iki iso ngerem wong lanang. Maksude. Iso ngerem wong lanang, aku nyawang jedul no bocah iki ayu isih enom jenenge wong lanang. Mesti ra yo sir ngono. Terus? Lah kok nyekel tanganku terus diambung bar iki. Wong lanang iki kepethuk bocah sakmene tangane diambung ngene iki bar. Tegese lek ngambung tangan ngono iki tegese hubungane sampean karo Umi sebagai apa karo apa? Ya dianggep aku tuwekan. Ayo, lah itu kan tegese dadi bapake ta. Bapake we bejo kadang kok luwih kok bapake delok. Apa? Mbae. Ayo. Wah aku ya. Hei, jenengmu sapa? Kula Umi, Kong. Mudiar kowe. Ayo. Bocah jujur kok ya. Apa rupaku wis kaya sajen wayang to? Kok iso ingkung. Wah, ngundang aku kok ingkung. Ikung ki maksude kakung ngono lho, Oh, yangkung. Mbah Kung. Oh, kowe ngundang aku Mbah Kung. Nggih, Kong. Oh, ya wis ora apa-apa, wis wong diajeni jenengmu sapa? Umi Hafifah, Kong. Mas takonono dhewe. Lah ngopo? Aku dikung pindho terus nglepeh. Ayam. Omahmu ngendi? Pulung Ponorogo, Kong. Oh, Pulung Ponorogo, Kong. ora sanggo konge aja kakean. Konge pisan wae, Pulung Ponorogo. Kong. Oh enggak ya bener ngomongane karo kowe kok ya bener lah nek kunge ngono. Anu mbok rada didukke nduk, aja dituwa, aja ketuan to, aja kung. Aa. Heeh, bener kuwi. Heeh. Heeh, kuwi ya dadi. Pak. Iya. Iki swara sing didol sesuk iki kene bokon buak-buak. Pak. Nggih. Pak. Pak. Aja kung ketuan ya. Nggih, Kong. Lah dalan. Wong bocah lugu kok ora kena diarahke piye-piye. Kuwi atine pancen ngono pengen nyebut sampean ngono. Lugu diapusi ra iso kok. Aku golek bocah wedok iki kriteriane iki werna-werna. Ning ana sing baku bocah wedok iki kudu ayu. Heeh. Pinter. Terus Dandane besus. Sing penting meneh iki. apa? Gampang diapusi. Iki bocah ngene iki gampang diapusi lho. Lah kok Manut iso? wae no kok. Dikandani anu manut, aja manut. Nggih, Kong. Weh kowe caturan ngono. Lah apa ta? Aku sesuai tensiku Umi. muda. Dalem, Sane Pak. kok sekolah teng pundi? Wonten SMKN 8 Surakarta, Pak. SMKI. SMKI. Nggih. Oh Semaki. SMKI kok Semaki ora. Tulisane cedhak diwaca nyerampang Semaki. Oh iya. SMKI. Nggih, Kong. Kok aku kok ya ngejak Lah wingi ngomong. ngopo jare kok ngomong karo aku? Kok lho. Nduk Umi. Kepethuk kowe tambah tuwek ya aku. Apa sing melatar belakangi dasare sampean kok kepengin sekolah ning kesenian sebabnya apa? Nggih, kula pengen melestarikan budaya, Pak. Oh, budaya Jawa. Nggih, Pak. Sing mbok lestarikan ki budaya apa Bu Teguh apa Bu Heri apa Bu Bambang? Budaya, Kong. Budaya ki sedulure Bu Teguh. Sanes, Kong. Kowe iki ya lancang kok orang jare kok ngomong karo aku. Lha kuwi nyaut-nyauti ngopo ora? Aku ora caturan, Nduk. Nah, Ya saiki nembang ya Nduk Umi ya. Nggih, Pak. Oh, nggih. Sampean wis viral sebagai Ratu Podang Kuning, ya ta? Nggih. Saiki pamerno. Biyen nalika persemian kantor desa sampean tak rung nderek. Nggih, Nah, Pak. saiki ana daleme Pak Bakri nderek. Nggih. Mula sampean nembangno kuwi pamerno ning warga masyarakat, menerno penggalihe nggih jampi sayah karo Pak Lurah Bakri mergo sayah lan rada nuwun sewu rada gerak. Muga-muga dadi srana sehat walafiat, tentrem lahir batine Pak Bakri. Ngono ya. Amin. Nggih, ya.
Kagem Pak Bakri, ya. Kagem Pak Bakri. Kula badhe nderek nembang. Kula badhe nderek nembang. Mugi-mugi saged kinarya jampining saya. Lan ugi masyarakat Rejomulya. Tansah pinaringan. Tentrem lair batin, slamet donya prapteng akhir, hayu lan rahayu, murah rezekinipun tentrem lair batin. Amin. Jos. Praktis ekonomis. Iya. Neroke gedawan amin tutup. Jos. Wis entuk undang aku Kong entuk. Nggih, Kong. Mergo kowe kendel ya. Nggih, Kong. Ya meksa lara ya. Sir. Sapa dangane? Umi. Dalem, Kong. Nembang sing apik gawe sengsem piyayi kene sapa ngerti liya dina kowe ditimbali rene neh. Nggih, Kong. Ya. Nggih, Kong. Sik saiki tak takoni. Kowe ngene iki wis duwe pacar apa urung? Dereng, Kong. Bareng takoni status nganggo guyu, kowe ngapusni kowe. Ngapusni busum. Mboten, Kong. Muga-muga pacarmu digondol wong liya. Ampun, Kong. Waduh. Terus wedi. Walah, Bareng kuwi terus banter. Ampun, Kung. aja sok nyelai kanan dan pacar. Itu logis utawa lumrah canom duwe pacar ki lumrah. Namun tetap diutamakan pendidikannya. Nggih, Kong. Kowe di pacar. Nggih. Ampun. Kok ora nganggo kong bareng nggih kok ragu-ragu. Nggih, kok koma. Kong. Ya ora apa-apa pacaran ora apa-apa. Engko yen kowe ora pacaran ndak masa mudamu terasa hampa. Nggih, Kong. Ya. Nggih, Kong. Wes saya semangat bocah dingonokke engko. Wes genah. Ya apa-apa kumpulane. Lah iya. Kumpulane kesi. Nyapa nyaut-nyaut kesi ora. Aku ngerti nom-nomane kesi yo. Yo, coba diaturake ndum bawane dhisik. Nah iki mikmu to, aku ora krasa nyekel mikmu. Nggih, Kong. Disawer. Nih Bapak Ibu, mik saweran niki. Heeh. Mik niki regane kalih nyawa kula larang niki niki. 20 yuta. 20 yuta colokan 20 yuta. Nembang sing apik, mike sing apik ya. Nggih, Kong. Gareng. Ya. Nadyan wujud temong paksi Piye Reng? Ya Rama itu untuk saweran mik suarane wis mapan. Iki jare kowe juara apa ning Ponorogo, Nduk? juara setunggal lomba mocopat, Pak. Wis mriki. Saya suwe iki saya mudhun derajatku. Wis ora ketuan mau kong saiki, Pak. Bar kuwi terus le engko bar iki. Le, lho kok ngele. Le. Juara siji mocopat sak Ponorogo. Nggih, Kong. Balik neh. Kowe jiwamu ra stabil. Tak elinge kok ya. Teruske. Alus manis nangsa make Nun sewu, tak kei masukan ya, Nduk. Nggih, Pak. Iki mbok menawa ning ngene sekolahan ora diparingi. Nggih. Rupa wis ayu. Rupa ayu, Nggih. pakaian apik, swara becik, ning ekspresimu kurang.
Nggih, Kong. Dadi nembang ki nganggo ekspresi, aja kaya debok. Nganggo ulate sing mesem, sing lah piye. Kuwi mesem po kemu. Nah, yang perlu mencep. Ngiwa. Aja nemen-nemen kebacut. Lah jane mripate nglirik. Mripate sing tengen digowak nengen. Sing kiwa gua ngiwa ngono. Kocar kacir kuwi. Ayo, ekspresi. Heeh. Weswingkat kungla Nonanu golek isi podang jenang. Nduk Umi. Dalem, Pak. Bengi iki dipangestoni karo Mbah Salam. Nah, daleme legundi. Nggih, Pak. Mbah Dalang Salam. Nggih, Pak. Mumpung dilenggahi Mbah Salam, nyuwun pangestu. Mbah Salam kuwi bapake Pak JK. Pak Joko Klenteng. Joko Klenteng maksude, ora Yusuf Kala, Joko Klenteng. Nggih, Kong. Ya. Iya. Wis prisa ndi? Ndi, Mbah Salam yayine ndi? ndi? Lho, pinarak wingking kendang kuwi lho. Walah. Walah piye? Walah iku. Kuwi dalang kuwi rumangsamu Pawangudan. Dalang kondang, dalang apik, sepuh. Kae, Pak Salam kae ngendika. Ayo, matura. Sik, Mas, miki, Mbah Salam arep ngendika. Heeh. Gobah. Nggih. Suling, mik suling. Di. Mbah Salam, Mbah. Di sangoni, Mbah. Kok Allah iki mbak anggap demit lho piye kuwi. Mboten, Kakek. Waduh. Wah, pelecehan iki. Loh, Jangan pelecehan. lho kakekmu malah modern lho timbangane kula kok. Modern kayak karo bongko kok. Mboten panjang yuswa. Mbah Salam. Mbah Salam ngono matur. Mbah Salam, Apa, Nduk? kula nyuwun pangestunipun panjenengan, Mbah. Nah, ngene Nduk ya. Aku nek ndongake ya kaya ngendikane Mas Gareng. Lah iki lho. Karepe bener ning kurang bener. Nah, Aneh wong ndongakne anak iki bener ning kurang bener. pripun, Mbah? Upamane Mbah kula badhe kerja teng luar negeri. Ah, nggih. Iya tak dongane muga-muga gak nang apa-apa. Lah ya. Bener to? Bener Iya niku. gak nang apa-apa tenan. Bener. Bener ning kurang bener. Kok gen benere pundi? Ya sing lho muga-muga gak nang apa-apa kuwi. Lah kok lah bener ngoten lho. Bener piye wong ora gablok apa-apa kok bener. Oh alah. Sing dikarepne Gareng renek apa-apa iki renek alangan. Ora ana alangan. Ora ning ngono ya karepe ora ning apa-apa ya blas ora ning apa-apa kok. Bener kita dongake sekir waras. Nggih. Nah, murah sandang pangan ngono lho. Nah, kowe njaluk pangestu Mbah Salam. Mbah Salam. Kula nyuwun Laos. Kok laos sih? Lah gandengane salam ki mesti karo laos. Penggedan Kyai Sepuh kok. Ben ora ana apa-apa. Mas Gareng. Bapak jenenge anake nganggo watonan, Mas. Lah, lagi bener. Nah, bapakku jenenge aku ki ya ora waton jenengke. Lah pripun? Ning jenengke nganggo waton. Lagi. Salam ki asale saka alam. Oh, dadi sampean mlethekke kayu watu berarti. Lah saka alam ki. Nggih, sore wau lah kula sempat telepon kali Mas Joko lak mayang piyambak Mas Joko. Nggih. Niku. Anu Mas niki bapak niki nenggani kula. Wah, syukur lek gelem nunggoni. Alhamdulillah ya saiki Mbah Salam wis sobo masjid. Alhamdulillah remen salat Mas Joko. Ora golek sandal jare ngono. Joko asu. Piye to anak kok kaya ngono. Estu lho Mbah ngoten ning gumun ta ora. Napa rukun ta Mas karo aku ora rukun blas. Lah iya to kok anak karo bapak. Ora anak tak jites kok. Ora rukun iki mergo salahe sing tuwek. Kok salahku nyang apa? Ah sampean ra rukun karo Joko, Joko balas dendam. Rikala sing ning jero kandutane ibune mangsuk mawon. Disuk dhewe sumpek to ning jero.
Sopo iki? Ngono. Lho pamriye men kok lahir jabang bayi suarane apik. Suarane apik apa? Anu Mas Gareng biyen bar padu tenae. Oh, sampe. Sinten? Aku karo Mbak Joko ora bar padu terus dadi Joko kuwi ngono lho. Lho padu kok iso manak lho sampe. Lah mulane ilo-ilane nek bar padu aja seneng ngono lho. Oh, ngoten. Heeh. Oh, yen bar padu aja kumpul bojone. Aja kumpul bojone. Kaya pegatan. Mau bar padu ra entuk kumpul, Mbah, swantenipun sae nggih. Oh, sip. Nggih. Oh. Aku nek golek sindian sing SMP ngono Mas. Wah, bocah-bocah nggih, Mbah. Mboten. Lah, SMP sing sampun meh pejah. Oh, perune gampang dihapusi. ya Budi Warti. Nggih, tutukno mumpung ditunggoni Mbah Salam. Nggih. Tak dongak-dongake dadi waranggana sing populer nduk ya. Amin. Aja dadi penyanyi. Nggih. Nek penyanyi iki terbatas umur. Nggih. Oke. Umur 40 gak didilati wong. Nek sindian ngantar modar ya cek payu. Oh, ngoten. Oh, Nggih iya. termasuk dalang barang nggih, Pak? Nggih. dalang Mayangku adah-adah, Mas. Apa? Mayangku adah-adah. Jakarta Surabaya ngoten, Mbak. Oh, mboten. Kan luar Jawa. Ah, langsung ngomong sapa? Ada-ada nu. Lete. Mbok terus terang dalang ora payu. Iya. Ya aja sia-sia ngono. Mula Aku dimatke wong tuwa kok. Mula saiki aku duwe titel, Mas. Napa? DRS Salam Eskar. Wah, Lah iki Dokter. DRS Salam Eskar Bayu Haji ya ya. Mboten kangge Bayu Haji. Mboten. DRS. Salam Eskar. Napa, Pak? Dalang Retuk Surat Salam Karangjati. Oh, Eskari Salam Karangjati. Salam Karangjati. Oh iya, ya aku arep kanggo Eskar saiki. Apa kuwi kowe? Saka Karangjati. Ayo. Ya, Nduk. Tutuke, Nduk. Iba bunga nyanding bisa dadi Makasih. Sampe lak gerak nggen tembang ini iki rung menguasai ta, Nduk. nggih Pak. Kobaya awak piye ngono. Mumpung ketemu karo Pak Gareng lak penari hebat. Berbagai karakter ora mung Gareng tok, apa wae menguasai. Nggih Pak. Jaluk ajar karo Pak Gareng. Nggih, Pak. Nah, ngono. Manut to aku, tak ajari dadi. Dadi apa? Dadi anak. Ya dadi penari no, dadi iso joget ya. Nggih Kong. Ya wis tak terima-terimake. Ya resiko padahal aku wis tak semir rambutku lho kaya dudangkung. Lah iya. Ya aku tak ajari ya, Nduk. Nggih Kong. Ya. Yo diaturake podang kuning Umi Hafifah Ponorogo. Dados. Kang Dar. Apa? Oh, ya njaluk tintingan, Ndang. Iso awan ning omah wis ora rasane uyuran golek sing tak sayang mubeng iderakan golek ora rasa esok awan nganti
Terima kasih. Sok-sok ngeten Mas Gareng. Pancen lak si Umi niku wis kondang sinden podang kuning. Podang kuning mereke. Heeh, teng YouTube niku diarani Ratu Podang Kuning. Nadyan saiki wis ganti jalak. Apa? Ganti jalak. Podange. Heeh, wis ora ganti, wis ora podang meneh. Mergo podang wis dilindungi. Iya. Lah sak-sakne ngenten komen ning ngangaren kok le nembang kok kuwi terus. Mbak menawi kirang permati. Nggih. Kalau wingi niku Mbak Umi mboten nembang niki mawon. Ngimpi nggih diwaturake. Oh, Jineman kandhek nggih saged. Cendol dawet iya. Ya Nduk ya. Nggih, Kong. Nggih, Kong. Wis kono weh. Aku pikirku ki wis lali, bar nembang lali kok ya sing konangan kung. Nggih. Ya wis apa-apa kena ning ya empan papan ya. Sing baku kebutuhane apa. Yen pedhingamu podang kuning ya podang kuninge sing dipenke ya. Nggih, Kong. Wis kana.